Semangat. Lah, wis ngene iki. Faqad faza bil iman nggih ngeten iki. Wong hormat Maulid, sholawatan, ngrungokne pengajian, mari kuwi seneng. Jan lali to karo masalah-masalahe, lali. Nah, nek kelingan mesti mulai. Lah iya karena lali akhirnya ya sampai lali wektu barang. Wis jajal karo aku tak ambekan sik. Kula ket wau penasaran karo cah sing lho gendirane nek gambarku Godi ya. Ora gedhi, Godi. Kok iso gedhi piye lho? Godi wong Blitar kok. Wong Blitar ngarani gedhi kudu Godi. Oh no. Godi sak apa? Ndokmu. Lho kene sing kae dikeki mik ngono perwakilan apa piye nek nggo maju kan ra mungkin kaboten. Ya kon rene sitok perwakilan sapa? Lah kuwi lho Godi kuwi. Poh diopet-opet nih layak sirahku kemeng. Lah diopet-opet nih kayak ngono. Alhamdulillah. Niki wau dalu ya padha mangkat ngene iki ning mahku. Heeh, sok taun sesuk ya digedhek neneh ngono ya. Mening. Piye ning mburi dhewe? Ora apa-apa. Dhuwur aspal. Wong ning sing dhuwur jumblenge pirang-pirang kok. Bejo ning dhuwur aspal. Ora kok sik wong selawatane wis mari. Sitok endi iki? Cuacane terang to, aman to? Engko ngaji neh. Oh nggih matur suwun. Sakura Express tiketing. Nggih nek sedakoan kok Sakura Express tiketing. Indra Dawung panitia. Mbak Lutfi Agustina. Oh iki Pak Sabar, bagian buka amplop. Wis modele koyo ngurusi becekan ya. Pak Sabar ya. Mbak Lutfi Agustina Taiwan. Kirim doa nanti tak bawa ya amplop tak Fatihah nih. Haji Kades bakul sapi Dawung. Panjenengane Pak Kades nggih. Mbok niki Oh Pak Kades to. Haji Kades. Lah tulisane yo Kades lho delok to. Oh Pak Kades to. Oh alah. Bakul sapi. Untuk apa tuku rono ae? Nggih melok urunan oh piye enggak nggih. Bu Hajah Suratin Dawung Ocean Frozen. Ocean. Alah mbuh Ocean. Dawung. Duwe kaya udan. Iki sing enekne desa iki acarane. Lah Dawung ya mulutan kondang ya. Piye? Oh Pak Lurah sugih, heeh, kaji cethuk kula Pak Lurah. Niki wau cerita, kula cethuk jenengan teng napa pelataran nggih Mbah Lurah. Nggih cethuk wayah kaji niku mari Mbah Lurah foto karo aku serbu mak-mak ning Mekah kono diserbu aku. Lho, takono Mbah Lurah iki nggih to Mbah Lurah. Aku serbu mak-mak aku mbluwahi Mbah Lurah iki guyu-guyu nyawang aku. Lho dadi aku ning Mekah ning Arab kono ra aman, Pak. Urip Bu. Padha ae. Ning Indonesia mudhuk ning Dawung kene iya mlaku ngono wis mara-mara mak-mak malah ngrutuk kabeh barokah memet oh, barokah piye kuwi endi mang wonge bocahe itu salam sudah ada mic-nya salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah jejer loro ya. Gendirane. Nggih aku pas rada ganteng ya ngono lho nek nggih foto iki sing rada ganteng merenges ngono tapi untukku sing ra rata aja ketok. Lho untukku iki kan ra rata untuk kula iki ngrenjelne tapi utuh nek badhe kan ilang sitok. Tapi sing garehe manis ya kuwi. Heeh, manis. Hadrohku tapi sing paling manis sih Margono kuwi lho. Kadang tak sawang ngono kaya gula abang. Gula aren. Aku nek ngopi ra tau ngenggi gula nek karo Margono. Dadi karo ngemut sirahe Margono. salam. Perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Ahmad Arvin Mahardika. Arvin. Nggih. Dalamnya pundi, Vin? Kula Mojosari, Gus. Mojosari ndi to Pak Sabar? Keras. Wow, Mas Yoga. Nggih. Heeh. Ikdam Store kono. Nggih, celake mriku. Nggih. Niku kabeh wong Mojosari, Vin. Senes, Gus. Pundi mawon, Vin, ngoten niku? Niki daerah Udanau kalih Srengat. Udanau kali Serengat. Nggih. Kathah komunitas apa piye ngono iki? Komunitas, Gus. Oh, enak ya komunitase genderaku ngono iki. Wonten. Pekapanan dikumpulne ning pondok ana. Nggih. Piro bocahe kabeh ngene? Kathah, Gus. 100? Mboten wonten menawi lek 100. Lho, kuwi modele piye? Sak Blitar tok apa sak apa ngene? Mboten sak Blitar namung berapa grup ngoten lho, Gus. Sedados tunggal. Oh, nggih. Maksudnya ya tak openane pisan wong ngono kuwi ya. Ngono kuwi nek ra nggo gendera ra marem lho cacah ngono kuwi. Modele kan ngono to, mareme dhewe-dhewe ya kaya mak-mak saiki usume bandone iso murup iki lho. Aku kan ya wedi nek uteke kesetrum to, Pak. Tapi ya mareme ngono kuwi wis bene, nggih to. Heeh, penting pokoke aman. Terus ngono kuwi tapi gak nesu to cacah apa mau diseleh rodok pinggir, mburi ngono, Mboten, Gus. Kan kersane sing ngajeng iso ningali ya Vin ya. Nggih. Sing mburi iso ningali ngajeng, nggih. Lah ngoten niku ragate pinten ngoten niku Vin? Niku 1,5 Gus, setunggal. Wah, digong maju ya lho. 1,5 juta? Nggih. Oh, ya lumayan larang ya. Nggih. Gus. Online nggih. Nggih online. Poh godi lho, tapi aja nggih tutup jumbleng lho. Mboten. Lah wingi kok waleh rada pegelar aku ngono nggih tutup jumbleng ngono, Mbah. Lah aku pas nunut BAB ngono, lho. Enek rupaku iki. Ya ngguling. Sing apik neh gendera iki putih jletih iki. Ora enek gambare. Wah, kaya lambang menyerah. Wih, urung nyablone ngene. Pun pinten taun ngene Vin ngaji karo aku nggawa gendera ngene. 2 tahun punan. Kali tahun. Ning pesene Gus Ikdam kuwi ya nggih cah gendera ya apa bahasane nek ngarani? Cah apa? Nggih lari gendera niku. Oh ya wis. PSBB. Apa SBB wi? PSBB. Weh. Bocah apa wi PSBB? Pasukan Pecinta Sholawat Blitar Barat. wah. Ya kondang kuwi. Kondiang. Ya, nggih pasukan pecinta sholawat Blitar Barat utawa sing pokoke gendera-gendera liyane Gus Ikdam nyuwun tulung nggih pertama kuwi mang lokasi. Engko nyisih enek ngene dhewe gen gak nutupi mburi nggih to. Nggih. Kedua rukun. Aja geden-gedenan terus mari kuwi malih tukaran, malih apa ya. Nggih, Gus. Rukun kok kapan-kapan tak undang ning pondok, mangan-mangan bareng, penting rukun, gayeng, ngono ya to. Nggih. Kei sarung sitok-sitok. Nggih. Sarunge Margono. Ya toh? Nah, ngono Vin, engko salame ning bolo-bolo, aja sampe gaduh. Terus saiki aku pengen takok, kuwi gentere kuwi nggawa apa njikuk nek sapa? Mboten keng griya. Niki apa to wi? Genter. Nggih. Lah piye nek nggawa kok omah? Niku Gus diseret. Damel ban roda 3 niku. Ban roda 3. Sepeda roda 3. Wah, sampe nyeret kaya ngono. Nggih. Dadi urip penak kok gawe rekoso kaya ngono. Nggih. Masya Allah. Tapi yo wong demen biyen neh daripada melok reno-reno gitu. Tapi hati-hati tenan lho nggih. Nggih. Hati-hati. Gitu Dan, kan hati-hati gitu. Hati-hati. Tapi ora tahu to nyolong genter game PP-mean. Pun mboten nate sakniki. Oh. Biyen berarti kerap. Wis ngono Vin. Iki engko tak sangoni nggih kas. Nggih. Kayak sing godi kan nenek loro. Kayak kancamu. Nggih. Kancamu to? Nggih. Ngene engko. Piro ya Pak Sabar? Didum ngono lho, didum rong gruk, didum rong gendera kuwi. Krana gedhi-gedhi kuwi ya nek nggawa kan kangelan. Nggih. Jane nek cah cilik ya aja akeh. Piro to Pak Sabar? Apa ngene? 500 kok dum wong loro. Rong gendera maksude. Oh nggih. Ngono. Nek sampean pancen nggih 500 ya. 500 napa 500 didum? Apa 500 didum apa 500 penae? Wah, 500 Nggih. mesakne. Aku manut mak-mak iki lho. 500
Iya nek ngongkon ya karepe dhewe urun nek ora wong kok karepe dhewe kaya ngono. Lah iya, kei 500 ya Vin ya. Nggih, Gus. Tapi aja nggih aneh-aneh wong pecinta sholawat, nggih. Nggih. Sing rukun ku tak undang ning pondok nek cacah rukun ngono aku ya demen. Gati aku karo cacah. Heeh, karo sarung sahabat series karo Nggih, matur suwun, Gus. Ude Mulya Jaya jilbab. Nggih. Diwehne ibuke ora kok nggih jilbaban Vin. Ngapunten ibuke pun sedo, Gus. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah tunggalmu pira? Kalih, Ning omah arep sapa? kalih Mase. Bapak ning ndi? Bapake sakit ngene mbae. Lara apa? Nganu, Gus, jantung. Tunggalmu karo Mas e? Nggih. Kowe ragil. Nggih. Lah sampean kelas pira? Kula kelas 9. Lah saiki sing ngragati Mas e. Masih kalih Umi. Bapakmu lara jantung. Nggih. Beh. Ngongkon neh ke. Ora urunan ngongkon neh. Ji. Yo Vin, ngene Vin, sing khusus nggih awakmu ji loro, telu. Alhamdulillah. Joko nggih alat tapi Mboten. pinten niku Pak Sabar? 500. Dadi nggih ngene Vin. Nggih awakmu pribadi 500.000. Nggih, matur suwun, Gus. Terus nggih kase sing gendera sitok 500, gendera sitoke 500. Nggih kase grup ngono lho. Oh, nggih, matur suwun, Paham ya? Gus. Paham toh? Nggih, paham. Nggih. Tunggal kagem Mase. Wah, sarunge kalih. Sarunge Gus Ikdam series. Sitok nggih sampean, sitok nggih Mase. Nggih, matur suwun, Gus. Nggih sami-sami. Wis muga-muga bapakmu sehat, Vin. Nggih, amin, Gus. Sregep Fatihah ibuke. Nggih. Aja ngluyur ae, salate ditata, nggih. Nggih, Gus. Jenggah-jenggah tok. Wah, ule iki lho, ae mang ngomongne nikmate wong dhewe cobane dhewe ya ta. Sik luwih apik cobane Arvin iki mang. Akhire hiburane ya wis ngumbulni sirahku kuwi weng. Ngono. Aduh, layak kadang ngelu aku. Nggih, matur suwun, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Vin. Nganu, nek pecinta sholawatan sitok ya, Vin. Mboten sakit, Gus. Jere pecinta sholawat memang ya. Gak iso blas. Mboten sakit, Gus. Beh. Mboten sakit kula. Ya wis, tak warai sesuk balekno mike. Nggih, pun. Sregep adus kok, Vin. Lho, wong nek sregep adus cerdas. Karo awake wangi, ngono lho. Pundi malih, Gus? Konsepe mak-mak barang ngono kuwi. Gus. Mulane sregep adus nek iso sedina ping 3 ngono adus iki. Pundi malih, Gus? Endi ya? Genti golek sing sepuh ae. Bapake daleme pundi, Pak? Jasa celak mriki. Oh, kancane Pak Sobirin. Kancane Hari. Kuwi lho, sepuh kuwi lho, lanang kuwi lho. Berdiri Pak jenengan, Pak. Hari ke omahe wis apik ya Ri ya. Wis duwe motor. Rabine kapan to Ri sampean? 17. 11 bulan 11. Wah tanggal 16. Aja dikapak-kapakne lho calone nek urung dirabi. Eling pengajiane Gus mang. Apa nek dijajal? Piye? Padane ceper. Pak, nggih salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Pak Ponari Daleme pundi? Ngerjoso. Rejoso. Nggih, Candi Rejo. nggih. Kalih griyane hari niku pundine? Laripun Mas Hari. Oh, leripun. Pak sinten wau? Pak Ponari. Ponari. Kalih sinten niku wau mriki? Kalih Pak Rin kalih Mas Hari niku. Oh, memang sering derek pengaosan. Nggih. Pun ketrien Kat keng lapangan Sadeng nika, Gus. sampai saat niki. Nggih.
Lah niku wau dalu hadir. Mboten Gus terang-terangan mawon kidul kula enten napa meninggal terus kula nggih Takziah. Nggih. Oh nggih, terus sae nggih. nggih. Takziah. Pak Punari aktivitas hari-hari napa? Nggih biasane mancing teng pasiran Gus, tapi niki kula pun kalih wulan pun mboten kerja, awak kula sakit-sakiten mboten kiyat kerja. Teng pasiran nganu ngunggahne pasir napa? Nggih. Ngapunten manol bahasane. Nggih, mancing manol. Manol niku ket mulai slulup napa wis ning dhuwur to? Pripun to? Manol niku teng galangan teng nglatare bose, Gus. Oh, ngunggahne tok. Nggih. Oh, ngunggahne tok. Nggih. Niku ngunggahne sak truk pinten bayarane, Pak? Sak truk bayarane enten sekawan dosa, wonten 8 tapi didom tiang kalih. Nyekropi sak truk kuwi ya. Nggih. Pinten kibik niku? Wonten 6 kibik, wonten sekawan kibik. Sing 6 kibik pinten bayarane? 6 kibik bayarane 8 Didum wong loro 40. Nggih. Niku pirang jam, Pak, ngunggahne sak truk? Nggih, boten kirang luweh 3 jam kirang gedhe. 3 jam. Iki lho. Le, dirungokne le. Aja budhek le. Dicelekne le. Kuamplengi kene. Le, tangi le. Rungokne to. Ya Allah, Masya Allah, 3 jam nggih, Pak. Nggih. Damel sekrop nika. Nggih. Sendok lampimu kuwi. Cahadra iki lho, jarene nggih sendok. Aku kok mentolo tak mundur ya tak kaplengan. Bocah nek modele koyo garpu ya ngono kuwi. Ya Allah, kaya ngoten niku. Kula nderek ngaji panjenengan seneng banget, Gus. Napa Pak sing disenengi? Sholawate Mas Hadrah niku. Oh, Lagune pripun niku? nggih niku. Masya Allah, alhamdulillah. Jadi jangan nyambut damel nggih manol tok niku, Pak. Nggih. 3 jam 40.000. Sakniki umure pinten? 65 kelahiran 65. Kelahiran 65. Nggih. Piro berarti? 50 59. songo meh swidak. Garwane teng pundi? Sakniki teng Kalimantan. Dangu mboten wangsul nggih. Dangu mboten wasul. Pun pinten taun? Niki terus terang mawon ngaten, Gus. Nggih, terus terang mawon. Tenang, ae niki jangan anggap wong-wong wis mulih. Saiki jagongan piye-piye nek masalah piye-piye. Yogane Mbajeng niku kan meninggal dunia nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Lah, gadah putu alit teng Kalimantan mriko. Yuga Mbajeng meninggal dunia, duwe anak cilik. Nggih. Nggih, nggih. Lah terus simah kula niku mesakne putune. Lah teng mriko ngopeni putune. Dadi bojone jenengan niku mesakne putune. Nggih. Akhire mangkat ning Nggih. Kalimantan. Nggih. Terus mboten kundur-kundur. Mboten. Sampai pinten taun? Nggih niki dereng wonten kalih taun dereng wonten. Walah. Berarti jek aman, tapi hubungan lewat Nggih. telepon. Nggih. Oh. Terus teng griya jenengan kalih sinten? Kalih tole kula tasik wonten griya. Umur? Umur kalih dosa. Oh, sekolahnya pun rampung. Pun SMK teng Blitar, Gus. Wah, istimewa. Berarti jenengan nyekolahne niku. Nggih. Sitok niku tanggungane jenengan. Nggih. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih. Pun napa kersa selawatan? Purun. Oh, monggo. Monggo. Salatullah salamullah ngala toha rasulillah. Salatullah salamullah ngala yasin habibillah. Sedulur kakung lan putri
ayo padha melu ngaji. Ngaji teng dalem Gus Kidam niki malam Selasa pun nganti lali. Nggo semua sareng. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sedulur kakung lan putri ayo sregep padha ngaji kanggo sangu urip mati sowan mring arsa ilahi. Nggo sareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, kula nyuwun suda saking kathah dosa kula. Amin. Kandel kados wedi segara abot mboten kiyat nyangga. Nggo sareng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah kang maha murah nyuwun ilmu kan manfaat Islam iman istiqomah pungkasan kusnul khotimah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nggih pun matur suwun Pak Punari. Gus, Dalem niki sholawat niki tinggalane Mbah Yasin. Mbah Yasin Mubalek nggih, Mbah Yasin Yusuf. Mbah Yasin Yusuf. Kademangan nggih, Nggih, Kademangan. ya leres. Niku tinggalane Mbah Yasin. Masya Allah. Berarti ketriin seneng pengaosan nggih jenengan. Nggih, kula nderek Mbah Yasin niku teng Stadion Blitar niku saben akad wage, Gus. Masya Allah. Kula mlampah keng griya teng Blitar biasa numpak sepeda pancal biasa. Terus dangu-dangu kalih kanca kula dicerasi, "Weh ngene, manjing dhuwit klumpukne nggih mbayari kol engko kanyane jak rono kabeh niku saben akad wage." Ya, tapi berkahe dirasakne gadah putra akhiri sekolahe tuntas gitu. Luar biasa, Masya Allah. Mugi-mugi terus sehat Pak Punari. Amin. Kula ngapunten ingkang kathah. Nggih. Niki jenengan angsal sarung. Gus Ikdam series. Amin. Terus jilbab Ude Mulya nggih jaga-jaga nek bojone mulih. Nggih. Terus sangune penake pinten ibu-ibu? 500 nek engken. Nggih, berarti 500. Amin, matur Manut nuwun, ibu-ibu Gus. kula. Nggih. Terus koncone jenengan klambi putih iki penolak udan. Iki dikei sarung sahabat series nek saudara yoga iki. Nah, iki kayak ana sahabat series sing rupa coklat. Iki ning ngarep iki mang karo Muhammad karo ngruwa kok kemlete ngene. Weh dikei jabatan nyiseni udan ya mantau langit. Enek-enek ya. Kula riyen nderek jenengan meh sak wulan Gus kula. Terus Jaman nika mbego wingking dalem nika. Lah kula nyegat jenengan, kula namung bingung lek dalu niku kelem pundi kula jenengan cirose kan film kan teng madrasah kalih lari-lari kula nggih malu kula terus wasu. aku juga malu. Sing ngesor kuwi nek sampean. Sing lah, weh, kaya ngeterni berkate Kang. Iya Kang. Nggih, sami-sami kita iki cah derak kok iki. Kita iki cah derak iki. Kang sapa ta iki mang jenenge?
Sinten? Surya. Mulai ya mencorong. Pita Kang. Nggih. Pun ngoten nggih. Nggih Pak Penari. Matur suwun, kula pangestune njenengan dongakne sehat. Amin. Pun miki njenengan paringne Kang Surya niki. Nggih, sekejap malih. Apa nek iki? Sederek-sederek kula sedaya nggih. Nggih. Lek pengen waras, monggo-monggo rewang-rewang teng daleme Gus Kidang kula rumiyin ngeten. Kula sakit-sakiten ati kula niat pengen ewang-ewang teng daleme Gus Kidang. Ajeng bisa alhamdulillah waras ngantos sakriki. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat panjang umur. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Poh Kang Surya yang nggih serban. Serban apa sarung to, Kang? Ki yo karo suwalan kowe arep manol ae. Kita Kang. Cah derak. Wis alhamdulillah tapi leres. Wakeh tiyang niku sing nadar-nadar teng pondok nggih mboten kok berkah kula mboten. Paling berkah jamaah-jamaah sing rutinan niku lho. Wakeh tiyang ngoten niku. Wong kadang enek peternak iki engko nek ndok larang. Lho kancane Pak Jibeki Dik kapan kae ngoten. Gus niki rencang kula padahal bos pitik. Badhe nyapu teng masjid jenengan sadurunge masjid tak bongkar kae lho. Lah napa Pak Ji? Nate nadar mungkin nek ndok regane larang aku arep nyapu masjid Gus Ikdam bendina selama seminggu napa pinten napa sak wulan ngoten lho. Akhire ndok larang tenan nyapu tenan ya padahal pitik akeh bendina nyapu ning masjid. Ora tok mandi ning kono lah ben seminggu ping pindho kok. Kula dalu ditanglet kali Habib Syekh. Rame ngeten iki sak wulan pisan apa kapan nggih nek sing ruwame ngeten niki nggih wekdal acara ageng mawon tapi kurang lebih tempat ini sorsengon kan mesti bek ben malam Selasa malam Jumat niku seminggu 2 kali Masya Allah beliau dawuh ngoten niku ya kan ben malam Selasa malam Jumat kan sorsengon dalan-dalan niku nek bek terus nah mugi-mugi jenengan sedaya sing istiqomah niki uripe tambah barokah tiang lah niki ternyata kan riyen sakderenge nderek ST nderek Mbah Yasin Yusuf Pak Ponari niku wau lho lah padahal nek di logika nyambut damele manol 3 jam tenagane akeh 40.000 kesel lho niku jek enteng unduh lombok napa-napa ngoten lho abot tenan lho nyekrop njajal aku tau njajal yo owah kok tanganku tau njajal ngecor pondok ngono yo owah kok kene nyekrop ping pira lah niki nyambut damele ngoten niku. Alhamdulillah anake niku wau ditangkleti ae dhewe lulus SMK. Kan ya istimewa berarti. Berarti kan barokah. Krana biyen nderek pengajiane Mbah Yasin Yusuf, mari kuwi saiki ya melok pengajian ST neh. Masyaallah ditata karo Gusti Allah. Lah mugi-mugi jenengan sedaya uripe nggih tambah barokah. Amin Allahumma amin. Sitok engkas sing rondo enek ora iki? Nek rondo sing anake cilik gak enek. Kuwi Kak Kudung coklat iki rondo. Nggih. Kudung coklat imang lho rondo. Lho. Ora rondo nganu janda nggih. Sing janda ndi? Iki kudung biru iki. Sing kono janda anak cilik. Janda anak cilik ngono lho. Ndi? Lah niku mbae kok. Ndi lho? Niki kudung kambireng iki. Iki lho kambireng iki ae. Kambireng niki. Wis. Apa wis kewengen? Salatullah salamullah Tabuhane Margono gending permoni. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Bu Wati Gus. Dalem pundi? Sri Katon sing nate jenengan panggil Sri Katon iki. Sambi. Oh Sambi. Nggih. Bu Wati. Nggih. Garwane jenengan teng pundi? Sedo Gus. Cedo pun dangu.
4 tahun. Oh, terus anake pinten? Yogane 3. Jenengan aktivitas Toko nih kalau Gus. pun biyen tau tak celuk. Nggih. Kok ya alhamdulillah rezeki neh iki, Mas. Ya, alhamdulillah Gus. Niku umur pira ae lho anak telu iki? Umur 11 sama 12 sama 23. Poh sing 11 12 imang mari meteng-meteng neh. Srowegep meneh ya Mbak Purwati. Niki berarti jek ngragati kabeh, tapi toko sembako laris. Nggih, alhamdulillah. Lancar nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah Gus. Alhamdulillah. Blonjone teng Sambi. Nggih. Buka isuk, tutup jam Kadang jam 7, kadang bakdo maghrib. tutup leren. Nggih. Alhamdulillah. Wis Gus niki badhe nyuwun doa jenengan Gus. damel Yoga kula niki badhe kesah sing barep. Nggih. Teng pundi? teng Jepang. Namine sinten? Agisna Yunaid Arido. Lanang apa wedok tadi? Jaler Agisna Yunaid Arido. Yunaid Arido. Ning Jepang. Nggih. Ge motor ning pabrik motor. Anu mboten teng pertanian. Oh, pertanian. Nggih. Siap. Nggih, mugi-mugi lancar. Amin, Iso amin. ngunggahne derajate jenengan. Nggih, amin Gus. Nggih niki arta 1 juta. Alhamdulillah. Kalih sarung Nggih, yen alhamdulillah. gawane agisae Nggih, dienggo ning nggih, Gus. Jepang. Nggih, nggih. Karo Gusti kon nggih ngibadah. Nggih. Nek jilbabe nyan damel. Nggih. Gene oleh bojone. Ngumumne niki angsal. Mugi-mugi Gus Idam paringi sehat, panjang Amin. umur. Amin. Nggih. Matur suwun. Nggih, ngoten nggih. Nggih, matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun nggih. Niki kalih kula ngumumne hasil niki wae napa enek kalengan keliling. Kumplungan ya Allah alhamdulillah jenengan ya wong loman kabeh tibakno iki. Dadi kumplungane dalu nika angsal 28 juta swidak 7.200 repes. Kathah lho niku 28 juta. Lah iki turane kok sedekahane wong-wong iki 4 juta. Dilebokne pisane ya nggih anak yatim kok. Ikhlas. Ah, turane niku wae lho keng sing tak sewebutne kabeh kemang. Iki hasil kalengan kan 28 juta. Turane iki 4 juta. Wis engko hitungan dhewe. 4 juta punjul titik iki lho, punjul pirang atus iki lho Pak Sabar. Wis iki diwehne sedekahan pisan. Pak panitia mriko. Wis entek. Ngoten nggih. Wis diengge santunan anak yatim mugi-mugi barokah. Rezekine jenengan sing melok sedekahan muga-muga tansaya tambah-tambah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala